Nah, saya kira ada istighfar sing akeh ngono ae, ora usah ngenteni wahyu. Oh, wis yakin ditampa ngono ae istighfar sing akeh. Yo kae ngandalno Allah iku ana jare Allah ana inda dunni abdi bi, ya. Ana inda dunni abdi bi ngandalno kuwi. Ya Allah iku karek prasangkane hambane. Mulane anu apa iku wong ning gone danyang-danyang mandilah iki kak anu asline Allah sing ngekeki. Moga apa ketika dene sing gone danyang terus mantep. Lah moga dhewe mantep karo Allah dituruti kan ngono. Aslinya ya Allah sing nuruti ora gak badan yang kuwi ngono lho. Ya, aslinya ya Allah sing nuruti kabeh iku kehendake Allah. Ya di apa diizini Allah tapi Allah gak rido. Jadi ono kae diizini Allah ya ke malam Jumat, diizini Allah tapi Allah gak rido, ambek diizini Allah tapi Allah rido. Nah, jadi ilmu-ilmu ni tukang sihir, ilmu-ilmu ni pedanyangan itu diizini Allah tapi Allah gak rido. Tapi nek wong sing soleh-soleh itu diizini Allah tapi Allah rido. Bedanya ngono to. Ora kok mbah danyang hebat iso ngekeki ngono ya ora. Hah? Iya maling donga kok terus selamat tenan niku ya sing kei selamat Allah. Tapi Allah gak rido. Kenapa dhewe wis donga mantep mari kok. Nek anggur wis bar kok ngene mbah danyang kan mantep dhewe iki. Wis mantep ora kaprah. Lah mantep iku termasuk apa? Prasangkane dhek apik iku dadi kan. Prasangka mantepe kuwi kan akhire. Oh, asline ya perkara mantepe kuwi keturutane ora perkara mbah danyange. Tapi Allah nuruti tapi gak rido lho ya sing jelas. Masa perbuatan syirik Allah rido ya jelas ora to. Dosa gedhe paling gedhe syirik kok.